gak untuk duit, wes. Wes kira so bulan duit. Tutup pirang. Si rumah dulu mangisor kabeh lho. Enggak nek dicepot kuwi iki. Kenek. Nyepot piye? Ora lali aku, sik. Ngene lho. Ngene, apa piye ya, sik sik. Wis tengok ne. Piye lho iki ke? Aku iki lali kok. Sik. Nyepot iki ta? Ini loh, nek. Jangkrik. Ini toh, jangkrik. Oh, alah. Dingin nih loh, tiba-tiba. Oke. Wong desa maklum. Alhamdulillah. Dengarin. Piku. Tut. Gila nih. Kapan aku gak tahu ya. Kok kayaknya gila nih. Kok tala nih ya, kok kuliah ini apa? Kita. Cici aku. Yo pesta. Kok? Biar buat apa tau? Membuka cang. Sangit tas ibu. Jadi kayak ngadu makanan itu enggak sangit. Mas gue nengok buku pergi. Ya? Pergi dan nengok buku terus kilo. Iya, kamu pergi. Yang mana pergi? Gak ada masalah. Bagi Pak Manuhara itu gak ada masalah semuanya itu. Susah banget ngundang tukang ngasih. Ganti freon. Ganti. Mau saya nyar buat ganti. Nyesang itu ya.
Yalah, pulak hilang sih. Kok malam? Kok nambah-nambah raket ya, guys? Definisi jadi pembantu di rumah sendiri ya, gitu. Cek menok-menok itu. Cek, ini keromong ya, kayak ini. Kita tak syuting. Dan. Apa? Aku senyoteng masih nganu dan. Masih digulai ini kowe loh, tutup aku. Aku nak nanggut itu sampai Sapira loh, gue. Itu mini. Iki sampai neng di. Apa? Piye? Iya. Piye? Neng di. Dewe ger ne dise. Reneo. Reneo se. Lho. Ya delok ning mburi enek ora. Enggak enak. Anu, cuek ngopo lho? Gulai yang petiso. Gulai apa? Gulai apa? Heh? Gulai apa? Cuek iki apa to? Layak ya. Ya. Seragam ya bos. Wih lampunya udah mati kabeh ya Tandur. Sebenernya dijual ya kalau ngepel ya. Jadi kamu gak ngepel? Iya, gak saponnya wis lah. Cek aku sih apa lagi? Ayo pergi ke mana bareng? Mangan apa? Aku lagi itu kok. Apa aku tuh kesel? Jadi apa? Eh? Ya karena apa apa? Aku tuh kesel, aku sama kamu ngato. Tapi aku jadi gak ngato sih. Kocoknya tak ingin cara ya kan jegel. Apa? Kocok. Kocoknya. Jajal mbak ngocok mbak. Ngocok. Aku paling dia ngocok. Eh, ajar mana Mijira? Gak. Jadi pelom roda deh. Bu, lah kok pom gue baru. Dan biar kita air mbak nih kocok. Dan. Dan no. Enak kita air gila. Hello, kalian lihat toh. Ayo ben. Eh, kok kalian lihat tak sedih? Sedih. Kain loh deh. Ya aku. Iya. Lah kok roh kowe? Roh, aku kan ngerti yo. Kayak koyo mak jenges. Lah wis digoleki salahe kok aneh. Lho, aku kan roh tapi aku yo isu isin aku. Wong kok iki digoleki wong lho arti wis sang kok ora enek ning ndi. Lah, terus e sapa jenenge kan anu mbuh wong Ponorogo njaluk foto aku jere arek awo arti dudahnya boseng nanti bul tapi kalau dia tidur ngalikan dia tumbal yo ora kira-kira kok dia tumbal saya tidur iklan iklan nganu iklan apa ke jenenge senyum episoden nganu iklan odol lah kok gak jualan nganu yo ora iklan odol kok elek gitu. Dewi tau sikatan pora? Hah? Yo sikatan yang untuk nentok. Yo. Itu yang untuk nentok gak sikatan? Yo sikatan.
Gua apa? Aku sikat. Lah gua odol apa ora? Ya enggak. Tapi gak kemudian kayak gua botol kayak ngene to. Kayak sedo sugian ngopo to ae lo. Pesudian ngopo to ngono ka lo. Nggih. Aku tak tuku ngene mbakti pesudian. Putih-putih ngono panen. Oh, gaping. Wong gua anu boto. Ya enggak pesudian, pesudian. Itu pen lawange dikanceng. Lah aku kok iso nganceng. Iso dikanceng iso ora kok. Kok ngaha-ha. Lah. Eh, iso dikanceng. Lah mantep ae nanti. Ceklek mulen. Lho, gak gelem. So. Paling kowe. Lho, gak gelem kok. Ceklek. Jajal dibatek sik, dibatek sik. Ora dibatek sik. Nah. Wis. Ayo, Dun. Aku dadi pembantu iki lho. Yo gak apa-apa. Eh, kesel aku dene. Ya ayo medhot ta, ayo keke. Ki saya melaku makan mangan panggang kok dadi bini. Aku ora aku weteng ku anane wis blek kok. Ya, kudu kesel aku ki mangan aku mung gawe mie. Yuh, artinya dina lagi, dan lukuh kona les, lukuh kona. Aku tak berdiri kares. Aku harus lihat kapan kaya masamu yang emang nyeluk ya aku. Anu, bu, pengteru tak saurin nun. Masa tak buka, renang kuang-kuang. Aku gulu ku mengkolorok, tak gue ineng gini ke renang kuang. Yo kan lo. Bagiran nur. Hah? Bagiran nur. Ramah no. Saya nyebut Bu Rama soalnya. Nanti baik gak Rama? Tutu. Rama nih di. Rama aku latihan. Ya paling Rama mulai. Gak, tapi kok juga urung mulai, udah pas mulai terus nyelui bumi-bumi. Cetet uletes kue ya. Aku terus tuang, mau tengok ngok lawan ini sama. Lecewi lah mulai. Ini mau dua sama aku kayaknya lah, apa? Nang omahe dhewe iso wedi iki lho. Kandhane nang wong iki bubu lho. Makane rumahmu itu apa iki jenenge diresiki sing rajin nek omah rajin resik genek demit. Nek omah, nek omahmu kopro ora tau mbok sapu ora tau mbok. Iya tak resiki. Lah kuwi nyapone ben dina apa ora? Lho, ben dina aku wingi yo nyapu lho. Ben di beras ora? Hah? Wis karek duwe saiki. Kalau pakai dress, kalau gini Mak Jami sebenarnya kalau kau gini Mbak Eda, kau gini Bu Juni, kau gali tak lagi Mak E. Mak E siapa? Dah makku lah kok. Tidak Mak Sari. Dia jokowi kok. Langsung gue kan nyetam siapa? Eh? Singgok kan nyetam. Mbak Min. Gelem. Yo gelem. Oh, yo wes nak lo. Kayak iko lah. Yo wes nak kan jajan kan yo tak salah neng. Gelem pura. Oh, ya udah kita ada uangnya ki gak enak, enak harus di cukup nang lapang ini. Uangnya kui, madem gue nih mbak Tami, tiba no. Nah, gue nama de beras ora. Ya ya, jen gue sakit lu. Gerak sebatok lu gue. Ya ya, oke lah. Ini di kalau gue ya, mau. Ya. Siapa? Oh, ini lah Rana. Oh, iya. Nih. Mbak Nala apa nih? Hah? Gue loh, cuma ini bundar loh, gak ada yang ngulit ngulitnya. Maksudnya biar? Yo, ini loh, ini cuma ini sama. Yo, ini gini. Oh iya, cuma aku tau. Gue gak ada yang ngulit ngulitnya. Nek. Enggak, gak ada yang ngulit ngulit. Nek ini udah berapa? Yowes, bukannya cuek tok. Yowes, nggak tau. Cinti, nggak apa-apa. Sek. Ini lo kan panggang gitu loh. Gak ada panggang kon. Ini apa lagi? Lur, lah kok ya? Jangan. Rawon, wih. Rawon. Oh, rawon. Lalan gawe. Banyu. Tinggi apa banyu? Mateng itu. Lah ngentek wong. Lah ngentek wong. Mbak manahi petangmu iki jenenge. Mbene ngene-ngene ya kuwe. Ya. Aku wae gak iso wong. Aku tuku nang jendul. Nang jendul aku tak.
Kayak sedin bendina tuku ngono ya. Lho, tapi kentanan lho kok. Tambah lagi. Sopo kae? Lho, Deni kan uya si Pacu to kan kono kae apa buat buat. Lah kuwi lho. Oh. Dayo. Deni ku to. Eh. Walah, kok ibu teri to, Mas, Mas. Kan ana motor dekat mesti. Oh. Ayo mbak teri. Oh, ala. Tur sunas ke. Mas. Mas. Guys, apa piye iki? Entuk panggang ku Bu Yuni kae lho. Cilik kok gini nang Bu Yuni kosan. Eh? Ini. Piye? Dengi ya lho itu. Iya. Saya tak kali mak eh. Oh, lu lain tu apa nang loro? Heh? Entuk apa nang loro? Kayak telu. Kayak telu, lu. Eh, kamu? Ah, sembrono ini. Yes, akhirnya nih. Weh, gue tomat pi, weh gue, pasti tomat. Weh, ya weh nak sih weh. Weh, pasti kak iyo. Kada ta pawe Juni. Yo. Matur suwun nggih Bu Juni. Jenenge gua anu ae. Dibukus yo. Iki tak kok ta. Kok di unboxing. Dipangan. Gak mabuk ya Dik iki kae. Yo ora, wong harus dilebokne kulkas kok. Nah, kulkas iki. Kok sampe nyepak yo dibukus kok. Ora nggo wajan. Ben nang ngendi uyah ora? Kan gue uyahku tak. Oh, gak ada. Ya gak ada. Oh, ngerasa kawas kok. Aku yo jawabku jar tuku. Oh, nang tapi tuku. Jebok gue lagi jebok. Wah, aku nak gak gelem aku. Lah terus nek mau masak iki nggo opo? Ayam kulo. Roy kukur tak san. Nang. Oh. Iya, aku Kalau aku wes aku nggak tahu. Siapa lagi kau ini? Eh, wes aku nggak tahu. Sekarang goreng kau biar. Mau aku rapi siapa? Aku opo pun radonya. Lah, enggak. Nama Ramadhan. Yes, enggak. Hmm. Sih, toh coba nanti. Kau ben Ramadho. Ramadhan. Karena dia kelak ngepepe kau ingin amin. Karena dia kelak. Kau nggak kironya? Ya kelak, kayak iyo. Gak kerasa kok, gak kerasa jerang. Lala. Mana kau nyoteng gua ai? Nyoteng gua ai. Ini yang bagi ron, tuh nggak nih bagi ron. Yo, tak dungane sehat, akeh rejekine, tak dungane waras. Yes. Ya. Gue mau coba kok rambut kayak kerasa gue gitu sih. Rasanya. Gue hendak murah. Coba kalau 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 aku kulit godong, Mbak. Godong apa? Sak lere tak nggon kae. Saiki? Oh, godi pun ta, iya. Nah, wis suwek ora ngono beras jebak ndok. Ya, Kak. Wis. Ya, beras nggowo. Sik. Kan. Ampune apa godonge iki? Kayak ngene iki. Ya, mung apa tak godonge. Kae lho ben ngetel. Oh. Gedeng. Kepinggiran sik. Lek ning nggone sapa? Lek napa nggone dhewe? Sermu. Sermu wis. Dang nggone lek no wis. Gitu. Ya. Sik guys, tak kane beras sik. Wis padane nang kene. Saya adalah banyu muka sat ya. Sat iki. Ora. Ora ki lo. Kemros.
Kok ini isine tenan. Oh gak, anu niki lho. Piye, Mbak? Piye? Allah Akbar, Wifi. Wifi ku aja tak lapi. Udah dilapi kak, kok gak dilapi? Buka lah, apa yang nanti? Eh, gulamu kan, tak cipuk. Tak kurung hitam, gue gocok nang hitam gue. Lu luar aku kan gak lu. Rene toh ya. Yang gak kaya kan, rene ngomong gawe buka. Ya, aku kue yang gue menengahkan gue. Lah aku ya rohku nang meja tak gawa. Lu lah, terang aku kan gulai kok. Lu aku pengen kue. Ya, kowe bodoh. Baturnya bodoh kowe barang-barang iki. Tapi kowe apa? Ada. Kang kowe apa? Darah duwe lo. Kok panggaran duwe ae. Ngene, Rahman bayar 250 tok. Lah kowe tak jak kerja ra gelem. Kerja nang ndi? Tak pacaki. Lho. Nggae ora pendek. Wah, duluramu ora ngewe duwit ae kok e. Wah, duluramu ora ngewe duwit ae lho. Marahi kitok nang jeki. Opane sing kitok. Kok yo rene. Dawa kan racin. Alah. Yo beda, temane pengen buka aurat tok. Iya, bisu. Cindi sampai. Kalau masalah. Kira tenrene, pindahan rene, pindahan sampai pindah. Oh bego. Ora sendok ido nanti kabeh. Sendok ilang. Jangan gak sendok ora enak lho. Rek telu. Aku raja iki berarti nganu iso dadi duwe. Apa iki jenenge? Ku beri satu permintaan. Nampo. Lah yo kuwi kapur raja iki jenenge ngono. Lah ben opo? Lah yo ku beri satu permintaan. Heeh, ki go semut kalau. Ngejane yo roh. Iki ta prak-prak goblok kok, Mbak. Ora tau aku mulai semut-semut ngompong lu cekeke lho. Heeh. Omahmu opo kene semute? Mbak, semute iki ta mampu. Ya. Halen. Iki jeruk. Mbak Po. Lampu kuwe. Lampu iki, Mbak Po. Ya wis. Ya. Bisa jalan duit. Jalan jalan duit, tak main. Iya, jalan jalan duit. Terus yo gaya nak gula aneh duit. Bukan, itu tujuh harinan iki. Oka, semitong dinanan pe. Iya. Jatuh ke mas aku sesok. Iya. Terus aku nganggo mas aku tok bumbuku karo micin. Kita tak payah duit somben, aku sedih duit. Iya. Lagi tak panjeri kuwi dhuwit. Ya, lagi tak panjeri mangke. Iya, Mas Bowo. Tapi apa kok? Tak kira tak cerpen, siapa? Nanti bakwin saya dulu. Lugo kono, lugo. Siapa tadi saya? Tidak, lugo mangan apa? Anu, lugo kuning-kuningnya itu jagung. Kletong berarti kuning-kuning. Terus kalau kilo, lugo nih. Lugo nih. Iki kok gede mak damis. Ya ta. Beras iki turah akeh. Timbangan iku didol dosa, ya ta. Iki tak weh-wehne. Ya ta. Iki sik wehne nganu sik. Sama tak
Kulino yang rusuh. Alah, aku tak sapu-sapu dewe yuk, Ben. Mbak, apa kau ngewangi nyapu rak gelem kok? Enggak, udah nyapu. Sorry, kur. Uang, nyanyi saya uang. Kira-kira lu kek kamu. Enggak, aku kek. Enggak, aku kek. Enggak, aku kek. Piro. Kayak loro tau, Ben. Apa nih? Kurang, nak nung, nak loro. Mbak Win, gue nunggu kono Mbak Win. Nih. Telu. Telu kok papat kono. Nyanyi uang sih. Ganto, nyanyi uang. Cari orang. Ya sembahku kok sembok dol. Sampai di gua kayak Arab sih. Ya iya. Iya wes kita buai kan. Oh, susah. Mbak Sarina. Tentang di metang gaya. Eh. Ya omongi kok mecer-mecer kamu ngomong. Tak yo padha nuntut to. Maaf ya, Bos. Maaf. Kira kepikir nih, gak kok lu bos amanah lu gak misar ki lo di terakhir bos amanah ini ngel mana nah cewek pas gua lu aku jemput lu ma lu jemput aku mbak lu kibara berat kuka nya kiko we kurang kurang ya, belum ada eh kita nih gue dibak samina hitan. Masak dia beli, kita kuat kuih kresek kuih. Kuat pokok lagi. Ya, kan dibak samina. Kuih dua ada. Ya. Mbak E. Coba, gue diteri sasak kuih kok ya. Ya, ini besar. Mbak Min juga ya. Ini pura kok yang malah kuih. Kalau pandai beras. Ya sempat dikatnya selia-liali sama butuhkan, guys. Itu kan lo, saya kontak itu lo. Iya, guys. Itu pasti Mbak Minem. Mbak Minem kan nih. Iya, nggak mesti sampai melaku. Cinta ini sih, tau. Iya. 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 Ben barokah ya, Mak Damis. Kesan yang jaringan kita barokah. Sing nompo alhamdulillah. Tak kuat lo baru. Ya. Tak kayak dewa kuat ya mak. Segini ya. Mbah Ma. Mbah Ma ki nganu bu iki. Jadi untuk tuan. Tapi tak mikir tadi sasi. Bisa kena. Janda-janda. Dari sapa nek? Nek. Wi. Podho karo iki. Terus apa nek? Janda-janda iki. Sapa to? Rondo Royal. Wes sore ki rondo. Wis apa sore? Belum buka wong. Belum. Oke ning. Ya. Nek gendut. Kali kejut. Pokoknya orang lorok itu salah setak semua. Panggangmu lalu ya? Gak, pencetan umur. Agak tetap nih. Matur suwun, Mak Damis. Ya Allah. Yun. Gusti, gusti. Dulu ini oke, jadi itu teriopo-opo. Yes. Baru. Bandung, Bali, Lotas. Tas ini. Iya. Gak ada sapu atau? Bisa,
Bahruk, Mbak Surip. Terus sapa lah Mbak sing ngondok iki? Ada sapa? Mbak. Mbak Ruk, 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 ya ngantuk nih kalau di pasar. Mau ngantuk nih kalau di pasar mah kerbul kerbul. Mulai dia jodoh-jodoh nih. Kan jawa nih jodoh-jodoh nih. Kayak ono lo. Ikut di wae di gua. Sih aku ramah. Eh, gak, baca gak. Gak, wisik sepok. Ada yang bisa, ada yang mau nanti, ini kayak tiga nih. Iya.